Aku iso ngaji antara sana daleme Pak Suhadi ya. Nggih. Alhamdulillah kelakon. Anggap kowe angel kan. Jadwalnya terlalu rapat. Iya. Nggih, sampai harus menentukan jadwalku yang longgar, Pak. Betul, iya. Iya. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Nyatane jeng ben niku nggih menyesuaikan jadwalmu sing longgar teng kalangannya ora likur kuwi ya. Nggih. Sak longgarmu kapan nyatane sing nanggap ya gelem tegese awakmu iki diterima karo masyarakat, diterima karo penanggap. Alhamdulillah, nggih, Pak. Nek ora keterima dialah golek sinden liyane mesti ngono kuwi. Dalang ya seperti itu, nek keterima ya manut karo dalange. Nek ora keterima dalah tanggapan murah dibatalke. Iya. Ya jenenge keterima iki dalang ora iso golek tanggal liyane ya gelem sing nanggap. Nggih ta? Nggih. Kan mbak apa saiki cayu. Monggo niki Jineman sik ngono ta. Nah, para pinisepuh tasik pareng enggak lho, bapak-bapak. Sik kepengin buktekne nek cari duit kono Mbak Kasih iki iso apa ora? Lho, malam hari ini atau pagi ini dibuktikan kepada masyarakat. Ora mung sing wegahana daleme Pak Suhadi, saha buatine akeh sing isih pareng mirsani wonten ing channel YouTube uga ana ing TikTok iki ning Dwi Jolaras Indonesia isih 3.500 sing nonton. Kaya ngono kuwi ya. Lah ya biasane iso 50 itu. Ya. Jenengan apa nak? Cahayu. jenengan micil ketoprak nggih. Oh, pelak nama Silindro. Pelak. Pelak ya. Nah, ya. Deh. Ayo Mas. Yokohama. Ya, coba. Tobi Yongbang. Bener ya? Nggih, Pak. Nah, ya. Niki ndare ajar nggih. Mungkin nek salah ampun ditukani lho. Oh, mboten sampean iki anakku ge ayu. Lek salah ora asline beda karo sing cumpe kae salah kepek cangkeme. Yo ora. Nek jange ora ngetok-ngetoki truk lek labuh Mbak Reno Cumpe kan biyen saya ini. Ayo, kita wet-wet kok. Nah, ya sesuk pamit. Besok kira nyanti-nyanti. Iya, coba kayak apa? Dopi yang Kakung sesuk nek kondur Bobo Soleh lawan Mama. Ya. Ini telepon nih. Sing dito pipa pabrik sing padha prihatin iki dudu parikane wangsalan lho. Ngono ya pipa pabrik iki entuk dene Kospin ya ta. Mula pipa pabrik ya sing padha prihatin entuk dene Kospin. Oh. Pipa motor apa kuwi? Aja gawe repot apa kuwi? Kenapa? Iya ya. Heeh. Pipa banyu apa kuwi? Mlaku alon-alon apa kuwi? Paralon? Iya. Pipa uang apa kuwi kok? Aja gampang lali. Apa pipa uang kok aja gampang lali? Ali-ali. Ya.
buat anak wedok Niken Salindri. Luar biasa loh, klasik barang jadi pangan loh, piye toh? Lagu ini lagi digawe, karo Niken wis dipangan. Oh iya. Jadi bar nyiptakne lagu anyar nduk kan? Oh iya. Nggih. Lagu apa? Bunga, Pak. Bunga. Oh iya. Bunga. Ya, ini duet kok nyanyi jen nduk? Ya, Mbak, Pak. Ya, Mbak. Ya. Ini sakit di Damelanggam. Saga, jajal tak pengen bermu ya. Jajal karyamu tak pengen kerungu aku. Isin kono Pak welek. Lah, karyaku ora apik Oh elek. niku diupload mawon kula isin kok. Lah apa? Mboten kula share. Wes, saiki nggih mboten sak diupload. Aku tak pengen kerungu karyamu kaya ngopo. Ngono lho. Pelok Mas Lindro. Ketinggalan pelok. Oh, larane petok. Pelok kok petok. Pelok petok, kok ngomong. Ngerti ya, kamu gak mau lihat itu. Gue mau orang ngetok-ngetoknya dikai daharan karo menjadi Pak Suhadi. Wah, jangan sok. Gue tempe, terus apa yang mau urang. Wah, biasa. Ada suwun Pak Suhadi. Mungkin berkah Jumatnya penjenengan sak keluarga. Amin. Ya, langgam yang jajah sak langgam mungkin dihitung nih kalau mas-mas duit Jolaras Indonesia pengen krungu Bapak. Ya, coba buka celuk. Ayo, kanca-kanca konsentrasi. Walaupun baru pertama kali, ning tak kira kanca-kanca iso. Ndek iki iso lagu Ngawi Rama. Oh, ya mergo nek mondol. Nek mondol mbuh. Nyoba slendro Mas. Oh, slendro. Iya nek pelok kok keduwuran ketinggalan. Oh, ngaten. Ya, slendro Mas yo. Kene slendro ke kendean berarti kok pindah pelok neh. Oh iya, apa-apa. Senenge dijajal ayo. Dijajak boleh. Salahne yo. Ora sing nyalane kowe. Mulai nyalane kowe tak bulute. Nah, ya. Nek gamelane untuk dijajal, wong ra entuk terus. Oh iya. Wong kok dijajal. Dijajal. Ya. Saestu niki, Pak. Nah, aku pengen berurutan. Nyada aku ngalamoning aku tresnaku ning kowe rasamu tak eling janji-janjiku mau kanggo sliramu doa bagus jajan pongan
Mas Trijolaras nabi lagi pisan lho. Wis pas lho. Dereng to. Wis usulek pas lho. Wis usulek pas. Cacahnya pertama pancen rodok ngawur-ngawur piye. Udah usulek ping hidup itu lek pas arep dhewe. Nah, iki kok. Tapi niki pun radi menyatu loh. Menyatu lagi. Nggih. Heeh. Sudah bisa mengikuti. Ada chemistry ya. Iya. Iya. Ini lagunya juga itu ada chemistry-nya, Pak. Menceritakan tentang seorang seniman dengan seniman terus melakukan Saya seniman karo seniwati ngono to. oke. Heeh, seniman karo seniman lanang iso lanang lho. Maksudnya seniman karo seniwati. Seniman kali seniwati. Hah? Oke, terus pacaran terus menyaksikan keindahannya seni berdua. Oh gitu. Kuwi sapa? Aktornya sapa kuwi? Aktornya sapa aktornya? Aktore rahasia, Bang. Oh, rahasia. Iki jane lagu siap biyen opo? Lagi metu iki. Mbak. Ora ditok-tokne kan ben nyapa. Lah sempet Sempet lu. Ah, ya, ada saya dikoke ditake. Ya, ya. Lah sampun tak niku Pak asine. Wis to. Pun ngoten tok e. Oh, ngono to. Nggih. Oh, ini kurang sithik jane. Biasane ngepost terus berarti tambah sithik ngono sakit gong tak biasane ngono kuwi. Ki mau tak tenan. Sampun. Ora Niku kok. dibaleni refrase ping 2. Oh, iya iya iya. Tuh, ya. Tak kira ki mesti gantung ya terus. Ah, iya. Benjing anu ya kanca-kanca latihan lagu bungan ya, Pak. Siap. Ya, di YouTube sudah ada. Sudah ada ya? Sampun. Oh, tanggal 24 dipunekkan ya. Nah, saiki langsung dadi. Langsung dadi dangdut no, langsung dadi. Dadi ki kan, dangdut langsung dadi ki. Saya mau menel penabuh no. Ya tenang ya Pak Dok. Oh tadi. Mas Ardi wis nyatet notasi to, Mas. Kudune wis iso. Ardi iki. Makanya aku mau nyanyi dicatat pisan. Ya, ya. Ah, besok tanggal 24 genah dadi apik. Iya, Pak. Mungkin digarap ya, Pak. Digarap. Di aransemen ya, Pak. Di aransemen. Heeh. Man anu, sampean pasang karo Pak Dok. Oh iya. Pak Dok sing ngendangi tukang aransemen. Ya. Apike digarap pelok ya. Apike pelok apa sendro? APS Slendro, Pak. Apike sendro. Oh. Apa engko Slendro kok diimprove dadi pelok. Oh iya. Kok kayak coba digarap Pak Do. Pak Do sing ngendak iki Pak dosen sing tukang garap iringan Trijolaras Indonesia ya Pak Do kuwi. Pak Do. Heeh. Pak Do kan ini anu lho nyuwun WA kula lho punan. Apa ya? Nggih. Mas Ardi sing ngomong. Pak Do kan nyuwun WA-ne sampean, Dik. Oh, sing jaluk sapa Ardi? Heeh. Weh. Asine kuwi modus Ardi. Ya, ini garap sing apik. Wes kok jaluk karo Pak Do iki iringan apa wae iso. Engko sing bayar aku. Oh, tenang. Iringan Trijolaras Indonesia semua yang menguasai adalah Pak Sri Eko Widodo MSN. Oh. Coba sama nak pameri ya garapan kanca-kanca ya. Nggih. Nah, sing nembang ibumu. Kudu Kurniawati. Lagune Loro Sesingkat ning garap gamelan Bali. Sok sama monekne kudu wis iso. Ya. Iya, Pak. Ayo Bu, Kutuwi. Nah, Kutuwi mau rong sempat nembang. Nah, ya. Meh padha to nek karo mboke, meh padha. Nah, neng Facebook itu diupload wong loro foto ya sama-sama cantiknya ibu sama anaknya. Aku wis nyauri istri saya itu ya. Nah, yo. Loro Sesingkat garap Banyuwangenan Butuwi Kurniawati yo sing pembalunge kudu konsentrasi. Ya, coba. Ya, coba, iya dah, kayak apa dah? Nah, musiknya kayaknya tuh kayak Loro Sesingkat ya. Ya. Yuk, Banyuwangenan bro, dados.
ya sing nulis Masri Eko Widodo. Walaupun lagunya sudah ada, tapi di aransemen karo gamelan Bali. Wah iya. Kuwi jenenge anu bro. Cara kendaraan itu mobil iki dimodifikasi ya. Tidak merubah syair dan lagu ning diiseni balungane. Ya mumpung awake dhewe duwe gamelan Bali. Ya. Jadi selalu berkreativitas sing tanpa batas anggone kanca-kanca di Jolaras Indonesia piye carane meramu sebuah tontonan sing kudu bisa menarik malah perhatiane para pamirsa. Oh ngene ya Truk? Iya Mas Gareng. Lah kanca-kanca tetap berkreativitas berkreasi. Kalau bahasane kreasi tiada henti ngono ya Truk. Heeh ya coba. Yo iki sing saka Ngawi diaturke. Saka Ngawi. Heeh. Mbak Wanda karo Mbak anu Wiwi Irnawati karo Anjar Sari ngono. Ana permintaan mengko supaya duel ing antarane Mbak Niken Salindri karo Ovalika sing saka Sidoarjo. Oh ngono. Ya, heeh. Oh bari ki Truk. Oh ya, ora krasa kok cuwepet men jam 3 Truk. Ya. Ya. Nyambut gawe ki anggere seneng kok alate mendukung penonton modo mendukung juga ki ora krasa kok. Masa? Ya, wah meh bar to. Lah ya, ya iki pamundhut pirang-pirang ngono. Ha, Lekmin Kayeng Kidul. Tasih monitor Pak Kangko. Nggih, matur nuwun sugeng dalu Mas Kangko. Menika mirsani saking lokasi Babatan Tengahan lho nggih. Pak Marsono pilang kenceng ugi wilujeng enjing Mas Kangko mirsani di Jolaras Indonesia Channel saking Pak Tulus warung Kombo Luwe ing Cikarang. Sing disuwun lagon uga karyane Mbah Sukuron Suwondo. Ula Tampar utawa Nyidra Asmara. Derek nyimak Mas Joko Kedung Malang Truk Kediri ya. Kasih monitor nggih CP Sekar Wangi Jaya nggih Mas Rahmat uga Pak Enanda Gemolong Seragen sing kata sangat uga Mas Diko Sine ya. Nah iki sing disuwun lagon karyane Mbak Sukron nduk yang karo Wanda karo Wiwi apa nggih gak kenal kuwi ya. Nah ya mergo iki pamundhut saka penggemar yang setiap klub pasti nonton Pak Tulus Cikarang. Oh iya. Nyidra Asmara. Yo garap gamelan Bali, Bro. Yo. Coba. Kaya apa? Diaturke. Diaturke. Nah, ya. Monggo, diaturaken monggo Nyidra Asmara utawa Balada Cinta Ula Tampar karyane Ki Haji Sukuron Suwondo. Yuk, dados.
luar biasa ya Bang. Ya iki minangkani godhong kilo iso gawe lego ya gini menungso karo menungso ora iso gawe lego ngono kae. Heeh. Ini kan duel karo duel karo Oma. Ya. Lagune manut sing cak loro apal apa? Ya. Mana Bro? Ya, ya. Disupati dah, disupati dah. Ya, kayak apa? Mari berdiri, yuk. Kayak apa? Gamelan gede, yuk. Lagune pondok Jaloro. Iki nuansane gamelan apa-apa, Pak? Enek musiknya ya ditanjakne ya. Oh iya. Ono musiknya kok. Aku iki biasane lek ning Ngawi ora tau nggawa musik ning gandeng ada permintaan sore digawe campur sari. Mula tak gawakne ora ketang elektron. Mengikuti permintaan tuan rumah ya, Pak? Betul. Tapi manut karo sing nanggap lho wingi ning kandangan wingi ora nganggo musik. Ya, iki gandeng ngerti penjara Pasuhadi ngrasake musik, awake dhewe ya digawake. Oh ya. Pokoke manut karo sing nanggap ki aman. Apa wis kompromi lagune apa? Sampun. Apa? Sawijining dina, Pak. Sawijining dina. Bisa, Mas? Bisa ganti lagi, Mas. Kapang. Ya, sa. Kapakku kapang, Mas. Ya. Kayak bisa, Mas. Ganti mawon, Mas. Mau bisa nyala mawon, ya. Bisa loh, Mas. Bisa tuh, Mas. Ya Allah, ora mungkin iki. Iki padha-padha putri saka Jawa Timur ya. Jawa Timur kok dia api-api ya. Opa saka Sidoarjo. Niken saka Kediri, bojoku ya kok Blitar. Ya, kok api-api ya. Isi sing ngebeki wong Jawa Timur ya, Tru. Iya, heeh. Ya, Wiwi ya Madiun, Jawa Timur. Ya Wi. Oh ya Jawa Timur. Wanda ya Ngawi. Nah, Ngawine ning ngendi-ngendi. Mbak karena coba bluro anu bluro ya main Jawa Timur. Gen. Ben iki gampang untung kok wis gen. Bila nasu meker kok. Apa doang gini? Napa, Mas? Apa? Kapangku kapang. Kapangku kapang. Ya, coba kayak apa? Ya. Ya. Diatur ke. Ya. Istirahat. Contoh sesuk sik badhe nang ngendi-ngendi. Jaga kesehatane nduk kan. Nah. Iki pilek flu kaya ngono ya. Mergo le ngurung kepi mangan budaya ya, Tru. Nah.
Pokoknya dibacot-bacotnya mesake anak wedok dan setelah istirahat. Oh, no, yo. Yo. Nah, tapi jejiban gue kalau Mas Gareng